Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di konten malam Paknya ini. Malam ini di kontennya Paknya malam ini mangan. Lawoy apa? Eh, ala-ala lele wis. Ndas bebek. Wis nanti panu ndang mbok kae sambel iki. Iki sambele, Bos. Oke. Ndak pae terus ri lele, ris badat top dong. Ada ini bakaran ya ada. Iki kue kabeh, Pak. Wis rasane. Engko anak nopal ya dikeki. Sikile jo goyang kaya koyo disco ngono re. Oke, guys, makan. Ya, guys. Cuci tangan dong, bismillah, romaroki. Allahumma barik lana fima rezek lana wa fima aja benar. Amin. Ris ana sana kendo. Mesti ngono. Hei. Mak sambel. Sambel kula nek sambel yo. Kok nang stop. Aku coba lah, Pak. Lawan lengkap. Aku juga terus makan. Iya. Beda tahun. Wih, hari ini kik sedam, Pak. Ini ya. Oke, makan, guys. Bola sambri aja kakek lho, Pak. Usum petang gak beres. Oke, aku lawannya lele, guys. Lele, guys. Lele lalapi semongko. Cus. Enak muruk. Wis mangan bareng tak anak ujuku. Biarpun aku bekerja baru pulang, baru sholat maghrib. Wis lawa aja ditumpuk-tumpuk engko pangan neh. Aku ora sedeng adam. Wis ndang. Ila. Ini kok campur ngene lho. Jangan ana sama aja. Mantap. Sambel, guys. Nah. Asus apa, Pak? Bangun deh agak gini deh. Lawan gua, Pak. Biarpun lele mantap. Eh, segalanya kurang. Imbon lah. Yo. Sambil nih. Iya. Saya mau sambil nanti sambil ya. Kalau ini sakit. Ini aku yang ngasih lesu, Pak. Langsung lah.
Ora apa-apa. Kering. Isane lagi tuku ndas, guys. Iki pengiritan, sone aku tuku bebek sing dagingnya piro wene, sabar sik. Iki berarti saiki aku tuku ndas bebek karo lele anakku iki. Unang ngono ra mangan bebek, guys. Sabar, iki ndas sik. Sesuk tak tukono dagingnya nek entuk rezekine. Mak nek dodol entuk berarti akeh tak nggo tuku bebek e. Murah kok. 30.000 aku. Anakku mah iki mak jere tuku lele engko sore le nek mak ae golek bathi engko tak tukokno lele meniki 10.000 Pak loro Pak loro 20 sak sambele ha iki ndase 10.000 ini ada berapa 20 Mangan zaman dah sedap kan? Seger guys banyak jadi mangan ambek sambel. Bayu. Bayu dari sekolah. Sekolah. Waras. Mana ini ni? Amat cici kan? Anakku yang mana juga tak ke? Nengok. Nomor satu guys.
Gue seger. Itu kamu siapa ya? Yang ya kalau di kanan apa tangan di era udine ra akeh sebab yang ini bener sih anu bener sih nyangko ewa jago itu krono beli lima barima kecilnya nih krono oke kita cuma satu topi bekas pan apa ngalu kan adik lo le Rene lo. Mak nak tawa awak tangkem. Pinten kok iki. Sing ora tahan kan untul eh. Oke yo Warek. Pak Warek. Ya. Oke pemirsa, koyoke paknya aja sudah kenyang. Ora ketang mangane sama kepala mentok ada kepala bebek sing penting seneng aku juga mangan lele hari siapa di lawa bang lele tarik batin ini lagi iso tuku lele karo ndas be oke pemirsa terima kasih rezeki yang kau berikan hari ini mae mangan bareng karo anake enek useng pindang yo enek lalas mongko enek lawa macem-macem. Oke, okay. Terima kasih karo memberku ning dia ya ditunggak-tunggakno wae rezekine lancar. Karo gedheke jek bolok idul. Ya, kuwi golek rezeki digawe tuku gedhek, dadine berbuntu ya Pak ya. Mangane trimo ngirit, ora sah. Ora itu tuku awake nek tuku ndas. Oke, okay, tak cukup semene ya kontene dina iki. Mangane karo ndas bebek, soalnya ora iso tuku awake. Ijek pengiritan ya guys ya. Oke cukup sekian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di konten Mae yang selanjutnya. Wassalam. Pencet deh.